Handheteng kayuh gegono Ari Sang Rama daya pati ana yaksa gung cangkrama wong namane wel katak sini jejagi jroning ware Bathuk ulam tanpa tuwuk mina-mina Jaladrati ing Antaraja Gatotkaca kelawan Antasena wonten dawuh wa penemban wonten dawuh wa penemban piye Pakde Kethek dina samengku sawetara nggone tugur ana ing sukuning Gunung Tidar merga dina samengku aku kelawan kowe ngreksa marang keslametane Pakmu cilik penengah Pandhu Harjuna Denira teteki yoga brata aja nganti ana sing ganggu gawe merga bakal gayuh tumurin kanugrahan wahyu toh jali mula kang saka mangkono sing ngati-ati lan gedhekna rasa kaprayitnan gegayuhan sing becik gegayuhan sing luhur kuwi mesti ana sambe kalane mula kowe kabeh gunakna rasa manunggaling cipta rasa budi lawan karsa sawangan saka kene kae wadya bolos gelar sepapan ingkang sikep gegaman ngayuda ayo diprepeki nggih ayo diprepeki kanggo gawe marang nggone Raden Harjuna gayuh kanugrahaning dewa rawe rantas malang putung terjang dina iki Anoman malumpat sampun Rekata Sang Gatotkaca tinon
Why? Grogolo Grogolo kang tumingal acampo samya matali retate wileteng kata tanjwangkung manguncang niti benjang sangaji mija lati jong ngedali wos terus kasur awilasa nanya buta sing abrake ana kethek putih pendirangan mripate kerot-kerot untune menteleng mripate gegem tangane biuk-biuk pacak baris ana sukuning gunung tidar sapa iki lekno mripatmu jerengen gobokmu pendhita kendali sada Anoman ya senggono wah sing jenenge Anoman iki kowe ya pancen dasar kepanyata rung tau weruh ketemu lagi iki biasane aku nonton ning YouTube kekuatan kasektenmu Hanuman aja mati tanpa aran kakak setting Gusti Prabu Dewa Seraning Tunggul Malaya Tumenggung Kumandang Garbo jenengku Tumenggung Kumandang Garbo yo pancen kepanyata nyata kowe nyimpang ngiwa wenengan buat nyandi bablas munggah ana ing Gunung Tidar goleki penengah Pandora Den Arjuna ya wis ketemu hak krincung singlah jambak rak tugel gulune dina samangko murgage gatekno lekno mripatmu jerengen gobokmu sapa wae ora kena ganggu gawe marang lekasih Raden Mas Arjuna dene bakal gayuh tumurning wahyu toh jali dina samangko aja meneh kok mung diapurmu dewa medun nggawa gaman bledek tak singkirke dening Anoman babo babar apa wani karo aku sik gedhe cilik kowe ngejak gegeran ngejak jotosan kawan Anoman yen kelagam sumingkir kelakon rampung nyawamu sadurunge jotosan aku tak takon apa kowe wis tau krungu kondange Ratu Ngalengka Prabu Dasamuka wis Dasamuka ki ratu piye Dasamuka ki ratu sekti mandraguna ora iso mati sebab ora iso mati duwe ilmu sing diarani Aji Pancasunya Dasamuka wong digdaya wong sekti mandraguna ora iso mati Pancasunya saiki Dasamuka wis mati apa durung wis mati kowe ngerti sing mateni Dasamuka sapa sing mateni Anoman sing ana ning ngarepmu iki mula nek kowe nekat ki wani karo aku apa kelakon bengi iki nyawamu tak susulne ana nyawaning Dasamuka ana ing alam kelanggengan nek ora percaya jajalan tak tempiling ambyar ndasmu tenane lho man kok kowe ngegetak aku ora duwe kiyu kok ngetaki piye kowe ora ndene kabeh wis jumbuh kelawan kasunyatan ayo pumpung rong kadung pumpung rong kelakon kukutana gegamanmu murgake lunga saka ngarepe Senggana wah sipating prajurit amun maju ning palagan gelem mundur wis dadi gotongan bagus yen pancen ora kena tak eman murgake maju kopat kapita kaya buntut ula tapak angin kekejer manuk branjangan Anoman
Wis sekti dhisik nalika jaman enom-enomamu. Ning saiki wis kempong pirot jambul waneng. Tangan nglayang daratipun diasmu ora kopyor pula sembah idren. Stabil ya aku bocor bareng. Cekatan ya. Wah, antep tenan tanganmu ya Anoman. Oh. Angsan, Pak. Hut. Hut. Yo. Weh. Sian. Lo, lo ah, weh. Weh, oh, hey. Hut. Ah. Wah.
Ayo, royon. Dur. Hey. Wah, ketek putih. Ya. Hut, hai, ho. Oh, jebol dadamu kowe. Wah. Hut. Hut. Hut, pecah dan ayo. Sapa ki wae? Antasena. Wah, wangi-wangan wanine. Yo. Hot. Hot. Oh. Wah. Hot. Hai. Wah. Ah. Bentar, atasnya. Sopo iki? Enek satria sisik rupane biru, Antarja. Kowe sapa? Kumbara Nangga. Ya. Ing kene margane Pak Tim. Sing banter. Seru. Wah. Iki wong apa iki? Males, Mas. Tenan? Yo. Hebat tenan, hebat piye? Jojoh Candrasa jebol dadamu. Mas, ngopo? Aku ikut, Mas. Aku tak perang sih. Kok mending ganggu gawe lho. Aku nggak mau ditinggal sendiri, Mas. Aku ikut. Kalau Mas mau saya temani malam ini, jangan khawatir. Nanti saya akan memberikan bonus. Nanti Mas saya kasih ini loh. Iya, engko. Mas, was, hup, hei, hot, hit, ho, ha, hei, lo, hup, hei, nanti wangi. Aduh, yang wah, komburi parah. Hei, ho, hut, oh, waduh, yang. Hit, oh. Hit, wo, ha. Hot, hey, ho, at, lo, ya, ganti goto, Mas. Yo, gotoku, Mas, gotomu, engko, alah. Aku enggak kuat lihat gotomu berdiri, Mas. Hit, wo, ha. Hit, lo, ho, hat, nganti wonge. Aduh, yo. Hit, ho. Hey. Hut, hut. Wah, dian. Hit, ho, at.
O E A E lo eh. Siji ora marem loro ki. Sawan. Siji ora marem loro. Ya ampun godone iso loro kena depan belakang nanti. Wah, hut, oh, hi, ho, ha, hi, ho, hi, lo, hai. Wah, dia. Pas, put, put. Oh, matane ora kena oting iki. Wae kudu ngek ngono. Hey! Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora lho. Wong modare kok ya roke nyilak iki. Oh alah. Wong cah wedok iki dipenging melu ning peperangan kok ya. Maksa lah modar kaya rokoke digempit. Nek wong mati ning dalan iki ya kudu dirukti apa mestine. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oh, panggah mengoe cangkeme. Ya, ratalene nggur janggut karo bathuk ora iso mingkem. Saudari sebelah. Kowe kena godo wekasane mati, mula kowe pejah, mula kena darani alam bar pejah. Kowe engko bakal dikubur ana ing kuburan, ditekani karo malaikat loro sing nakoni amal kebijikanmu nalika urip ana ing alam donya. Mula kang saka kuwi saiki iki lho, eling-elingen welinge mudin maguan, ngono itu. Takoni sapa pangeranmu apa agamamu, apa kitabmu. Kudu mok jawab kanthi bener becik, ora nganti ora mok jawab bener becik, kentes godo karo malaikat. Nggih, Mas. Lho, rumudar to, Pak. Aku wis do bongkor ora.
babo moro age tanding ana son prajurit nuwe sakti soreng logo prawira ing ayudha kang tandheng haywa lumares tan urung sirna sirna handepani bumi mundur Dadya kala hantu samudra maju ning palagan Dadya kala Selat Hormuz Raendra tak jeloki dadi gelepung wae. Silakan
Arek-arek mundur. Sing tuwek sing maju buta kene bruki. Wit kambil ora rampung temenanan. Ora kena. Baleni sik. Oh. Wah, nggawa wit kambil. Ayo. Arep kapakke Anoman. Uncalke kowe. Duh, mati. Wah. Oh. Wah. Wah. Hul. Wah. Dewa Serani mundur. Mawut kang katrajang ing dahana wadya sangkep keprabon prang kang hablo marakata ing aja grusak-grusu Dewa Serani gunakno akal aja gunakne akal merga dina samangka penengah Pandhawa lananging jagat lan curing Madyapada diayomi dilindungi kelawan Anoman sak Madyabala bocah-bocah Ngamarta nek kowe maju ana paperangan tanding rebut balung tanpa isi ing tanpa guna lan paedahe bakune utawa intine dina samangka bisa mateni Harajuna bisa mateni Janaka ning ora usah dadak ngetokne tenaga sing gedhe inggih lajeng kersanipun Kanjeng Ibu Betari kados pundi? Tatna lakuku ngambandir Gantara diawat-awati goleki lenane merga Janaka tapa ning pucuking gunung Tidar dina samangka.
anane wong yen lubung betah topo kurang guling halinga solah jatmika yen wacana kudu manis yen wacana kudu manis ing Arjuna dina samengko jeneng sira gentur tapane manteng semedine lehmu tapa ki ora nek gunane ora nek paedahe yen ora disiki laku merga dina samengko Bathara Guru ya Manikmaya wis geblinger tumindake ngugu karepe Bedari Durga nuruti karepe Dewa Serani nek kowe ora disiki laku iki mengko ora ana guna paedahe nggonmu tapa brata yen perlu tapa nganti kiamat kowe ora bakal iso entuk mah yuta jali hei Jugara luwih dhisik Arjuna Jugara tak kandhani kayune Parmasa jati pangira jagat